Melati bakar leleran.
Ah.
hijrah kang pos pito arom ka saliring samirono mring sekar gadong kandane roko Mawelaras renaning driya
Thank you.
Nah,
rawuh. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati. Menika nginipun saking Wijasari ngaturaken klenengan sampun kawula cekapi dungkap salajengipun pagelaran para seniman seniwati prajurit Wijasari Jalan Estri badhe hamiwiti ngaturaken beksan lelewan aturaken panglipur keluarganipun Bapak Wasisa Keluarga ugi para tamu. Mugi-mugi pagelaran wonten ing mriki siang ngantos mangke dalu insyaallah Gusti ingkang ajeng dengan Allah Subhanahu wa taala tansah paring ridho berkah wilujeng kula ugi sak rombongan wilujeng Bapak Wasisa Keluarga ugi ingkang sami hamirsani. Kanthi aturipun sugeng mriksani saha sugeng mriki. Nuwun.